Kali semua.
Kebiar cahyane rembulan wayune yen nyinari kebiare reok setia kawan Bapak Jai kali pepe Dumateng para rawuh sutresna budaya Jawa. Dumateng ingkang minulya para bapak-bapak, ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Kali Semut Padang umumipun. Sugeng siang, sugeng kepanggihan malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan. Gebiar reok setia kawan saking dusun Kali Pepe Bapak Jai. Siang menika makarya sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan Rahwana horek-horek audio sound system nggih kagunganipun Bapak Kusna Hadi nggih putra wayah saking Bapak Sutoyo nggih sik dulure Bapak Jai nggih saking Kali Semut. Ugi sesarengan artis produksi multimedia video syuting Mas Eko ugi saking Dawan Lor Sukodono Lumajang nggih. Siang menika dipun undang ingkang minulya utawi dipun tanggap Bapak Uman Devan, Ibu Uman Devan, dusun Kali Semut sekeluarga. Lan khusus saking margya utawi menghibur rawuhipun para tamu
kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh saderengipun panjenengan mirsani Gebyare Reog Setyakawan nggih. Para rawuh nggih tolong Putrawaya Bapak Uman Devan disiapaken nggih diiring-iring saka njaba nggih. Ugi sesarengan gebyar-gebyar Reog Setyakawan Bapak Jai saka Kaliwipi kembar papat cacahe sugeng siang para rawuh sugeng amirsani mama iring-iring Gebyare Reog Setyakawan Putrawaya Bapak Uman Devan mlebu teng Paseban Agung teng dalamipun Bapak Uman Devan diiring-iring saka wetan kairing gending numpak perahu layar nggih sugeng siang para rawuh sugeng amirsani yo ditata alon-alon para bapak sinaman iyo mama iyo kanca ing isi gembira alerap numpak perahu layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis nang ayo Cak Suki ya popya banyu pinela ora jemu-jemu karo mesem guyu kilangake lara lumrah lesu ati jawil mas jebule wis sore wite kalopo katon awe-awe raya gati becik bali wae ini esuk-esuk tumandang nyambut gawe surak-surak ali semut bergoyang mama sesarangan Reog Setyakawan Kaliwipi Bapak Jai sing tengah munduran kaloran madhep kidul sing situk ketan kulon terus madhep kidul perahu layar lole lalalo
ngono ger alon-alon nggih. Siang menika dipun tanggap Bapak Mandevan dusun Kalisemut Padang sekeluarga. Ugi sesarengan Rahwana Audio Sound System milik Bapak Gus Hadi saking Kalisemut Padang. Artis Widya Seting Mas Eko ki Dawat Lor Sukodono. Kalisemut Darungan, Bapak nuwun Ibu. Terus monggo ditumbak nggih keluarga besar Bapak Mandevan, Ibu Mandevan, sesarengan ponak-ponakipun utawi derek-derekipun Kalisemut, ugi sesarengan Kalisemut Darungan nggih menawi wonten yali Bapak Uman saking Darungan nggih. Terutama putra wayah ingkang sing dikitan pun sampai didukno Mas niku sing diniati nggih. Kalian kula sekali gending sak lajengipun Mama. Omong aku rawati dosa lorong iya tak bales lorong. Monggo Mama.
Joget alon-alon Kur kelakon Masih bersama setia kawan original saking dusun Kaliwipi Bapak Jai. Oh yeah, iya ngono alon-alon mama
terus nggih keluarga besar Bapak Oman Devan, Ibu Oman Devan. Terutama yang kau sedikitan nggih Putrajaya, nggih adik Devan Medika Effendi ditumpakno nggih. Sesarengan derek-derekipun saking Kali Semut Kerajaan ugi saking Kali Semut Darungan nggih. Saderengipun gending kita lanjut nggih monggo. Penghormatan dumateng ingkang minulya Bapak Oman Devan sareng Ibu Oman Devan kula aturi miyos teng pagelaran nyawer nggih. Mama sesarengan artis biduan Bapak Jai Kali BP ugi boten ketinggalan derek-derekipun Bapak Oman Devan, Ibu Oman Devan dusun Kali Semut Kerajaan ugi sewonten saking Tanggung nggih Kali Semut Wangitan Wetan nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyawer mama sesarengan artis reok biduan nggih setia kawan Bapak Jai saka Kali BP ugi boten ketinggalan iki Bapak Oman Devan asli dari Kali Semut Darungan putra dari Bapak Samsulani tare nggih keluarga besar tantri tanah Bapak Usman Devan saya dari Kali Semut Darungan para bapak ibu-ibu bola turin miyos dak pagelaran nggih nyawer artis biduan Bapak Jai saya dari Kali BP mama tretan Bapak Oman Devan dari Kali Semut Darungan dikasih gending salam kerok neka Bapak Mul Cangkres langetong pese mama tare ya Nggih. Monggo dumateng Bapak Oman Devan sesarengan Ibu Oman Devan juga de tantretan nggih sedherek Kali Semut nggih para bapak-bapak kelawan ibu-ibu kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping Mama Tunami sesarengan artis biduan nggih tare Ibu Oman Devan nggih nggih neka tretana Bapak Oman Devan neka Bapak Mul Cangkres dari Tanggung yo Mas Duplit Putrajaya Bapak Oman didonasik nggih di syuting sesarengan artis Mas Eko Kedawan Lor Sukatono Yo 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 iye yo le la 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 le ya dan niki dulure saka Kali Semut Wangitan Tanggung nggih Mas Miun sareng Mbak Umi niki Mbak Vera nggih Mbak Vera Febriati dulure Mbak Weni Febriati nggih kalian Ibu Vera Bapak Loyo nggih Kali Semut Wangitan Tanggung Hey
Oke, monggo dumateng keluarga besar nggih Bapak Uman sareng Ibu Uman nggih. Monggo panjenengan kula aturi miyos tempat dilaran nggih. Nyumping utawi nyawer mamatu nami sesarengan artis biduan nggih monggo. Dereki saking tanggung monggo kula aturi. Woi, ya. Terus monggo ditumbak nalon-nalon keluarga besar Bapak Uman Devan, Ibu Uman Devan, dulur kali semut sekeluarga nggih. Kalian minangkani gendhik pamundutan nggih sugeng siang Bapak Jai kula Cak Mul Cangkres saking tanggung derekipun Bapak Uman Devan nggih ngersakake gendhik dundung anak Madurawan niki duduk jaran Cak Mul kok njaluk dundung anak nggih. Gendhing tujuaken dumateng ingkang minulya ingkang sing duwe gawe nggih Bapak Uman Devan dusun Kali Semut sekeluarga. Dundung anak Bapak Mul Cangkres Duli tedung anak Duli tedung ampun malem mak cekne Cakat copet duk cok
anak pamundutan dari Cak Mul Cakres dulur saking Bapak Uman Devan saking Tanggung nggih terus monggo ditumpak niki alon-alon keluarga besar Bapak Devan nggih Uman Devan dusun Kali Semut sesarengan derek-derekipun kalian kula sekali gending saklajengipun ngalih nang Mama Resi disukani gending lamunan dados. Yo, Mama Resi, ditarik alon-alon.
nggih gending viral nggih nawonten kebiari reok sediakan nggih terus monggo ditumpakna menawi purun ingkang dados kemanten Bapak Uman ditumpaken reok menawi purun nggih kalian kula sukani gending salajengipun ngalinang Mama Siti disukani gending meduruan nggih sing penak ombuk celeng ditarik alon-alon akang kendang goyang goyang ayo Nduk nggih ngadeg alon-alon ya pokok kelakon Nduk Inci Romo gending meduruan nggih yeay dan juga ada Rahwana Audio Sound System. Maknya Nanu mas. kita goyang lagi bro. Bila ngadu roba, ibu letang bebe, bule level lebe. Napa boleh tunya, bule kalah
gending meturan nggih. Monggo terus ditumpakno nggih keluarga besar Bapak Uman Devan nggih disuwun kali semut kali minangkani gending mama saking Bapak Uman Devan selaku ingkang sing duwe gawe nggih. Ngersakake gending emban tapi sakniki didamel dangdut. Umpama wedi dosa sumangga ditarik alon-alon angkang kendang. Goyak. Goyak, monggo terus ditumpakno alon-alon. Yo. Umpama wedi dosa. Yok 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 oh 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 Nah
Yo, ha ha. Hae, hae. Oh, hey. Hey, ah. Duh Gusti kula nedhi sepura. Umpama pamandutan saking Bapak Oman Devan selaku ingkang sing duwe gawe iki terus semangga ditumpakno niki kalian minangkani gending saking Cak Sumiyanto nggih gendinge loro ingkang angka 1 dangdut terpaksa mangke teng Jatilan nggih dangdut ingkang nomor loro Toman versi Gedruk Pindo terus Mama Siti Gedruk Pindo dadi berot nggih lek Gedruk 5 Gondong Sari niki Gedruk loro berot nggih sugeng midhangenaken nggih Cak Sumiyanto monggo kali terus ditumbakno ya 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 yo Mas Joko. Iya le. Ayo nari Mas. Siap. Gedruk Pindo. Ae.
Tontoma sajen sarang apa jaran selingkuh yang kebiasa tak ampuh dikasih ala kok dosa tak romasa sanontola sajen tua. Niku wau tretan dari Bapak Uman Devan dari Kali Semut Darungan. Nggih, Mbak Eno tawi ibuke ngersaki gending napa Mas Joko? Oh, beres kerok neka tretan dari Bapak Uman dari Kali Semut. Nggih, semoga kalian monggo ditumpakno nggih alon-alon. Beres kerok Mama Siti pamudetan dari Tretan Bapak Uman dari Kali Semut Derungan Iji Romo. Woro suara ketemu kok tambah ganteng Mas Woro. Ele
kerong. Beres kerong pamundana dari Tretan Bapak Uman Devan saya dari Kali Semut Darungan nggih. Terus ditumpakna nggih kula tambahi sak lagu kalian minangkani pamundutan gending saking Mas Eko nggih dulur Kali Semut nggih. Ngersake gending ditembak satu dor nggih Mama Resi. Semoga langsung nggih. Mama Resi, Mas Eko ngersake gending tembak dor. Bapak-bapak wis digawe rokok maneh. Padangen kowe iki pajake. Tembak dor pamundutan dari Mas Eko dulur Kali Semut. Nggih menika gending teletik. Tasik wonten napa pun terlaksina Pak Mas Uman, Bapak Uman nggih. Lek sik wonten kula tambahi sak lagu. Oke ditambahi sak lagu nggih. Sale dulure kathah nggih. Nggih niki pamundutan saking Mas Eko Naila, Mbak Raisi. Ngersake gending teko luar Jawa, senengane Mas Arsa, Mas Ardi. Cina Bana. Semoga langsung Mas Hendra. Nggih monggo sing derek ditumpakno monggo ditumpakno nggih. Keluarga besar derek-derekipun Bapak Uman Devan, Ibu Uman Devan nggih.
Oh iso Rindu pada terangga mana jiko indah matamu pandang Sabana suka onene sabana iya Datanglah datang temui denai kentongan cinta terasa sayang Malu-malu malu denai tak malu iso Matolica membuat salah tingkah udah gagah karena mandaya semua mandaya lambat rasa denainan punya akan naik hati asa panakan hayati Siang malam udah donan tak bayang mimpi denai bah mimpi udah jadi sandaran hati lambat rasa di malam Asik asik iya iya Oh Sabana ciinan onene sabana kan tuju rindu bana taraga bata jiko indah matamu pandang Sabana suka onene sabana iya Datanglah datang temui denai katokan cinta terasa sayang Nggih terus ditumpakno Mas Dupli niki Bapak Uman Devan jaluk gending maneh kula tambahi salaku nggih. Mantun niku ndang reoke soalé mangke jam 4 kudu buyar terus ngaji kalian genduren nggih. Mangke mantun maghrib acara kuwadi sampai jam 8 nggih. Nggih pancen sing ditanggap pepek nggih Bapak Uman Devan nggih. Mama Bapak Uman Devan ngersake gending kangen suarane Mama Resi semoga nggih lagune Mbak Weni kangen suarane tetos yo awas so monggo Bapak Uman menawi kersa numarang monggo ditumano nggih. Ya yuk nggih Mbak Vera kalian masih monggo ditumano. Menawi besok dolar nanggap nggih. Ayo ditumano dijejerno, ayo didono sing weton niku.
wis sampun cukup. Putra waya Bapak Mandevan, Ibu Mandevan sesarengan derek-derekipun utawi ponak-ponakipun sampun nembarayok setia kawan. Bapak Jai kali pipi para rawuh sesarengan Rahwana audio sound system Bapak Gus Hadi saking kali semut kerajaan. Oke, kolaborasi sesarengan artis production multimedia video syuting Mas Eko Oke Dawan Lor Sukodono. Para rawuh panjenengan ratu mirsani dos budi kebiare reok setia kawan. Yo.
Awas. Ayo le, mudun nak sing ana dhuwur pentas mudun to le. Yelelele. Ada. Gambang suling kumandang suarane tulen kepena odine yo Gambang suling kepena odine tulen kepena suarane yo Tari gebiar reok setia kawan nggih pambukaning pagelaran utawi pagelaran ingkang angka 1 sawanteng dalemipun Bapak Umandevan Ibu Umandevan dusun Kalisemut sekeluarga lan khusus saking margi utawi menghibur nggih acara manggulan tasihan nggih benjing jaran kencake nggih